Kowe lho tak warana kaya apa carane olehne cewek. Panggah angel, wis to, angel-angel. Aku ki nek seneng cewek di, ora kakeyan tore ngono kuwi. Wis tak esemi ya lho, bocah wis bingung njaluk nomor HP-ku. Kowe iki wis ora usah pengen pacaran. Didono gogol semono mbiyane lho, panggah salah kabeh. Saiki fokus belajar nyambet gawe. Mumpung sik enom, nek iso kabeh gayan diayahi. Kowe kok sregep nyambet gawe, Pak Mbok niki lho wis seneng nang kowe. Aku yo emoh to Kang di mbok ini. Kowe lebih teko mbak teko kembang nih ae. Maksude Pak Mbok ini nek seneng nang kowe, biasanya cerita ning anake. Biasane ki ngono. Paham ora? Oh iya Kang, paham aku. Mulane di mumpung sik enom kabeh gayan nek iso ditekuni. Kok gak apa-apa. Engko susi temu ndi sing rejekeni. Okeh lho di, wong gedhen perkara sik enom kaya kowe ngene iki. Mergo ora gelem belajar skill gawean. Akhire pas nyekel duit akeh, mbuh kowe oleh warisan utawa mulih lunga, dheke ora iso ngolah duit. Perkarane ora duwe skill gawean. Wong sing duwe skill bingung apa nek sing ora duwe. Wes saiki narep pacaran karepmu. Sementing nom-nomamu ora nganggur. Lah terus saiki piye Kang? Ya karepmu to, Di. Wes emang ana golek jibur.